Sing ditakoni kula mawon. Pak Do wis ora yaene wis prepet-prepet ora apa. Apa, Gong? Iki aja mbok takoni masalah mati, wong iki ora tau mati kok. Gong, ning lek duwer iki nyekseni pake jamane ngerintis ngedeke sinden apa kae, Mas? Iya. Ning ndi kae? Pertama kali ning gone Pabelan ngono, Mas. Tahun Nek ora keleru 91 nek ora 92. Oh. Ngedeke Sinden karo sindene lepo pelawak. dideke iki. Sindene lepo yo dideke. Wis salah satu saksi hidup. Ya. Jadi modernisasi ora pementasan ayo ora. sing digegem wong mati mu lho. Lah iya, aja nganti pedhot. Aja nganti pedhot. Sing digegem apa, Mas? Sing digegem wong mati iki amung amal jariah. Perbuatan sing apik, dongane anak soleh lan amal jariah kuwi lho. Amal jariah piye wong sing digaglak dhewe ra ono kok amal jariah. Sing digegem wong mati niku Pak Du. Oh kuwi to. Jenengan nak ora percaya mati yo. Lho, aku percaya kok. Percaya? Ya berarti aja mati sih. Lho, ora nek ambisik monggo. Mboten. Oh ya wis. Supaya baldatun manut. Betul. Pak Marsono jawaban kula leres napa mboten? Bener. Bener kuwi. Iki Lho. bener. Ning ana meneh sing digegem wong mati kuwi ya, digegem wong mati kuwi kuwi laler, lemut lan liya-liyane iki digegem wong ini mesti mati. Oh, sing digegem. Oh iya, maksudnya sing digegem wong mati. Ngangkat. Maksudku ki ngono. Ayo to, ayo. Aris, gawe yo. Kowe iki gawe yo. Agak der iki. Gua tak nonton. Nah, aku takon napa niku, Pak? Apa niku? Benar, takon karo iki. Widodari iki. Oh, ngoten. Sing digegem urip. Oh, sing digegem malah urip. Urip. Mbak Tika sing digegem urip napa, Mbak? Sing dicekel urip kuwi mau ya sing ditetake, sing disupetke. Supaya bisa baldatun to. Toyibatun marobun gofur. Iki jere dagelan ora pedhot. Nek cara wong pirang nganten supaya bisa sakinah Mawadah warahmah turun wabarakatuh. Nggih. Lho, jenengan kok ya sulaya sisan kok ya. Pokoke sing diplesetke aja akeh. Akan gua awake dhewe sesuk. Oh iya. Wah, nganu krungu kene ya. Wah, Genti Pak Jumari sing kon dagel. Lah wet mau melu munggah meneng wae kok. Lho aku iki wis melu ndongake karo sing disunatke. Oh, ngoten. Soale ki aku ora memang dagelan. Oh, ngoten. Dagelan karo dalangi beda lho. Nah, rungokno iki, Gong. Bedane napa? Bedane nek dagelan ki utawa pelawak kuwi paling nek dalang ki sejatine amit sewu. Dalang iki darane ngudal bilang ngudal pitutur, luhur. Mulane ditadarani Mas Bagong. Jare wayang gitu. Dalang siji tuntunan. Kaping pindho Tontonan. tatanan. Oke. Kaping telu tontonan, kaping papat sing diarani tantangan. Nomor 5 naik haji mesti iki. Durung. Tak kira sahadat. Ayo. Lho ngono. Dadi ana werdine ana maksude. Sing nomor 5 napa, Pak? Aku ora nggawe nomor 5. Ora tak gawa sing nomor 5. Oh, nomor 5 mboten digawa. Cukup nggawa nomor 4. Oh, makanya. J. Saya nggih. Ye. tuntunan. Siji tuntunan. Piwulang. Ya iki mantan bar payu malam iku malah pinter, Pak Ju. Ya ora ngono. Saiki Mas Harno wis iso nerjemahke kok. Wah, dalang niku beda nek nggen kula niku dalang mati iki ora dipendhem. Ya ora, Piye Pak. meneh jenengan niku? Dalang niku mati ora dipendhem nek nggen kula. Lah mriki beda mbok bilih. Mati yo dipendem to, Pak. Matine kadal karo walang iki Sak gon-gon to. Oh, dalang ki. No, der. cara Gunung Kidul kena digoreng Iki berarti kadal iki. Ya ora iso kok wis Kadal dalang walang. ada-ada. Bang, Aris takon ya lho, siap-siap bahan ya lho Aris. Kusik, Pak Ju murung rampung. Ya. Dalang karo dagelan beda, nak dalang ku nak dagelan apa? Ya ora mudeng sing dadi dagelan ki sampean kok. Lho lah sing gelar kan jenengan. Lah ya gelar. Dagelan ora Nek pedhot. dagelan ki pinol paling panghibur. J. Panglipur warga. Mula nek dadi dalang dadi dagelan wis sing ati-ati ning dagel. Dagelan iku saka tembung